jalo griko mialek nong iso son jalo griko mialek nong iso son jalo griko mialek nong iso son jalo griko mialek nong so
pingine son lali nong lari hangsun walasi hangkewe neng loro ati tambian ekso piatiniki lawason nunggoni wajut walas hangson anteni tipiane seprono seprene iso disulayani bisa ambil riko
selawase yo mengambiriko, tapi kalanti mane cerita nis beto saikini riko we singo no tiko wong liyo. Selawase yo mong ambiriko, tapi kalon di mane ceritane wes beto saikini riko wes singono diko liyo.
mentasnya loro kepeles rasane ati dong-dong iriko sing ison tueni kepengen bareng selawase urung nyandi jane ati purun nak melangkah tampil cecen leleran sing umyan walase longso mong bisa na longso tukel angen duweni riko karena memang sesakit itu loro nemen ta Pol loro nemen oh iyo sane sing milduwe wes kadung ison kesilap nong welasi sing kuasa mentas yang loro duweni
Deni Armila. Ada Mas Mufli. Jodoh riko tutu marko uli
son demeni nono maning yomong riko.
iso adok-adok welas riko sing kekiriangan iso riko angen omong iso adok-adok daman riko meneng wes kau ati niso siarerarera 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 kadung wis dibuyang ojo dibubuti kenang no leleran nong latar dong we sing ti arepi ojo di lelesi tuyas ngotori ringati apuo sing pengen kalo isun tempo ngepresetik walase ati kari sing riko reka yo sing riko kiapi isin sonono rekyane omong iso natok-atok walas rika sing kekiriangan iso riko angen omong iso Mas Mufli, kenapa kamu gak bawa aduk-aduk lagi? Karena kalau sudah dibuang itu kenapa harus kembali? Gitu ya. Syarirarira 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 apu sing pengen kolok disun tempo ngepresetik walase ati kari sing riko reka yo sing riko kiape sing sonono rekyane omong ison adok-adok walas riko sing kekiriangan ison riko omong ison adok-adok walas rika sing kekiriangan ison rika angan omong ison adok-adok jaman rika maneng wes kau ini son wes kau
mati nison ison. Kamu tahu nggak? Seperti kaca, kaca buram. Kalau dibuat ngaca tuh gak ada gambarnya sih. Gak nyata ya. Iya, itulah rasanya kalau sakit hati. Mulet miring selesel walas iki merkosing imbang butuh riko jangkepi miakne antar ati sing koya ison koyo bubukan tanpa kulo rasane pahit temenan bodoh sun tanpa riko sing ono manis-manis ore piki koco purang tinggo tianya ono gambiare senang sampe dia sudah memang tidak cinta. Sudahlah tinggalkan saja. Kamu curhat. Kamu nanya. Jangan selalu bertahan di dalam kesakitan. Seperti kaca ya? Pokoknya seperti kaca deh. Mulet miring selesai walas iki merkosing imbah butuh riko jangkepi miakne antar ati sing goyang ison koyo bubukan tanpa kulo rasane pahit temenahan bodoh sun tanpa riko sing ono manis-manis sing ore piki kaca purang tinggo tian-tian nono cambiare oh.
pasangannya ya. Terus? Kalau pasangannya memiliki hati yang lain, pasti akan kerasa di hatinya. Nong moto pisau isan wajah karepno nong ati bisa sunrungoni sapa riko pikiri mong iso hang riko angen mong iso hang riko arep mesti nepiain kangelan riko mbuh
sekarang iso teko ati ison siji-sijine wong hang bisa ngerteni ati nriko welas riko sepi mesti nekani mayungi rasa noreng ati sepiro pintariko nutup-nutupi rasa tetep ketoro mesti nebyain kangelan riko busak aranison teko ati ison siji-sijine wong hang bisa ngerteni atin riko welas riko sepi mesti nekani mayungi rasa noreng ati sepiro pinteriko nutup-nutupi rasa tetep ketoro mula ison hang pantas riko angeni mula ison hang pantas riko riko pengen ngelarani
Ati ini son, tapi aja coro ketiki. Sing pisan pindo, ison tiloro ati. Mung cukup semene piaen. Ison sing arep maning, maning maning ison. Tipat yakno isan ambiwang li
welas nyang riko. Tolos teko ati niso lan ison sing ngarepno paran piyen iku wujude. Kepingin nutup mata,
kepengin nutup kuping, api-api sing ngerti timbang weruh ati loro, karu yang sing katon, karu yang sing rungu, wong hangsun angen-angen ojo teko pager ati. Tinggo paran welas kadung sing dampingi ison hangru kang goriko muka
jo sampe riko kiai iso ngerselo. Oh, dikelangan riko pancene ono sun jalo krumyatan wala siso. Sampai jumpa di video selanjutnya.